Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku ngevlog ning mburi omah lur. Karo jalan-jalan pagi, biasane ning iku. Jagung. Ning sawah nggon tanduran jagung. Ambek tak sepilno ning lurung iki ning kebonan mburi omah. Sesuk-sesuk tak sepilno omahku. Lagi proses dibangun durung dadi lur. Menikmati pagi. Udarane masih fresh ya. Iki mburi omah. Ana jati, ana apa? Bambu pring. Neng kampung yo ngene iki entenan. Tek esuk jalan-jalan neng sawah mlaku-mlaku. Pilno sawahe lur. Pokoke wis urip ning desa ya yen wis ngene iki. Ora usah mumet-mumet. Tanduran jagung ya ana, gedhang ana, terong, kacang, telo. Telo iki ngantarane apa to? Iki ning sawah. Iki nggih 5:30 wis panas lur, wis panas. Sinarnya matahari terang banget. Mbik di komen-komen kono lur kon lapong ngono lho ben aku iso ngevlog ben kaya wong-wong. Rutinitas pagi hari. Jagunge wis dawa. Wis dawa ana jagunge. Tapi cilik-cilik jeputren jenenge lur, jeputren. Kene mayoritas ya yen ditanduri jagung tek wayah ketiga. Soale ditanduri pari ra ana banyune lho. Nikmate urip ning desa ngene iki. Udarane fresh. Ini seger. Tanduran kacang iki. Kacang jangan. Biasa tek ning sawah parkire ya ning angkruke bapak tani iki lur, angkruk. Ning sawah nyaman banget iki nggih cangkrukan ning kene. Ada. Pokoke ning desa wis ngene iki. Sane wis ana wong banyoni iki ya ora ana ngene iki. Do mati disele. Cetae suasana ini enak nggih nongkrong-nongkrong ning kene lur. Karo makan-makan ya enak wis. Sambil melihat matahari.
sepi ning sawah. Sejauh mata memandang jagung kabeh. Lanjut melaku-melaku. Kemarau panjang durung tahu dan gini telung sasi watake wis ra udan. Sane ya wis anjen ngevlog ngene iki lur. Dikon lapo. Timbang rak duwe dokumentasi ya mending ngevlog ngene iki. Sapa ati ana sing subscribe. Ya Allah ya Rabbi. Pokoknya diwangi di subscribe ngono lho. Ben rada bunga hatiku. Iki wis ning sawah lur. Kae kampung. Nah, kae perkampungan iki ning sawah. Ya, manuk ya kisah. Manuk peking. Tek wayah kemarau niki ning sawahmu ditanduri apa? Lur, bisa dikomen ya. Ben padha reti, mbah ana sing melon tah apa ngono. Sesuk-sesuk tak review no omahku, lur. Lagi paling pembangunannya lagi 80%. Dilok meng, nah, jadi. Wis sangger ngene iki ya, lur. Wis. Aja lali di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.